وبعلومه آمين. Qala wa kana Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala yaqulu iku ngendika sapa Abdullah bin Mubarak mangkola man utawi sapane wong kala iku ngucap sapa men ngucap inna fil qaumi jafaun inna fil qaumi seduhune iku tetep ing dalam kaum jafaun apa jafa tegese olone budi pekerti. Jadi nggone kaum iki ana sing budi pekertine ala. Falaisa mongko ora ana apa kaul iku ghibatan iku aran ghibah. Jadi kaul yang seperti itu bukan dikatakan ghibah. Mereka kan tidak ditujukan kepada orang tertentu. Jadi nek di antara kaum iki ana sing budi pekertine Allah. Inamal ghibatu ora angin pestine utawi ghibah ngrasani ku ayakula. Yanto ngucap sapa qail hum jufatun hum utawi kaum iku jufatun pira-pira wong kang ala budi pekertine. Aili anahu tegese kerantune qail ayyana iku nyataaken sapa qail man ing wong igdabahu kang ngrasani sapa qail ing man. Artine nek apa qail ngucap hum jufatun nek kaum kene iki wong sing elek kabeh budi pekertine. Iku dadi ghibah mergo nakono wong sing dirasani iku ditentukan. Iku rupane kaum dadi kaum daerah A misalnya. Ini kan muayyan jadi kabeh kaum yang ada di daerah A itu apa jufatun. Itu nek inna fil qaumi itu kan bahwa di antara kaum itu ana sing ala budi pekertine. Jadi kan ndak muayyan siapa orangnya. Jadi kita emeh podo tapi itu menurut Syekh Abdul Mubarak itu berbeda. Jadi nek hum iki kan ana marji'i muayyan. Wa kana lan ana sapa Yunus bin Ubaidin rahimahullahu taala yaqulu iku ngendika sapa Yunus aradtu nawa akan ingsun ala nafsi ing atase nafsu ingsun maratan ing dalam sijine dina maratan dalam sijine ambalan masyaallah maratan dalam sijine ambalan nawa akan as-sauma ing poso fi yaumin ing dalam dina harin kang panas sadidin kang banget tarka dikrinasi utawa tinggal nutur menuso fakana mengko ana asaumu apa poso ahwana iku luwih enteng alaiha ing atase nafsi mindalika tinimbang saking iku kotarki dikrinas. Jadi artine saya ini pernah jadi ya nguji awake dhewe, nguji nafsu nih. Dadi nafsu ku tak tawani. Nafsu kuwi milio. Antarane kowe tak jak nglakoni poso di hari yang sangat panas. Karo awakmu tak ajak untuk tinggal nutur orang lain. Jadi kapane tinggal ngrasani. Iku ternyata poso di hari yang begitu panas itu lebih enteng, lebih gampang daripada harus meninggalkan zikrun nas. Jadi artinya pada umumnya kita ketika ketemu konco jagung itu pasti akan
terjadi nutur orang lain, jadi ngomong fulan mengkini, itu memang dan itu sulit untuk dihindari. Jadi maka zikrunas artinya nutur keeleane orang lain, nutur kesalahan orang lain, itu merupakan sebuah perilaku yang sulit untuk dihindari ketika kita bertemu karo koncone, karo dulure. Tapi nek poso di hari yang itu barang sing gampang wong. Karena apa? Poso jadi ora mangan. Jadi tinggal mangan itu lebih enteng daripada tinggal nutur urusane orang lain atau gampangan yang ngerasani. Wa kana Abdullah bin al-Mubaraki rahimahullahu ta'ala yaqulu ngendika sapa Abdullah bin Mubarak la tazkuru aja padha nutur sira kabeh ahlal ahwa'i ing wong kang ahli mau nuruti hawa nafsi wal bid'ah lan wong kang ahli pira-pira bid'ah bisuin kelawan Allah illa liman angin maring wong yuballighu kang numekaaken sapa man lahum maring ahlul ahwa zalika ing ikai suin la'allahum menawa ahlul ahwa wal bid'ah iku yan jajiruna iku padha leren sapa ahlul ahwa. Dadi artine sira iku aja nutur ahlul bid'ah, ahlul ahwa dengan nutur sing dadi gampangnya aja nutur, aja ngrasani elek. Nek nggone ahlul bid'ah, ahlul ahwa kecuali nek mbok tutur nek nggone wong sing wong itu ketika mbok ajak nutur kealanan ahlul bid'ah, dia akan menyampaikan kealanan itu kepada ahlul bid'ah dengan harapan dia gelem leren. Jadi misalnya sireku aja nutur ahlul bid'ah dengan penutur sing Allah. Jadi misalnya fulan iku lho ahli bid'ah nglakoni hal-hal seperti ini. Kita nutur seperti itu jadi sebaiknya dihindari. Kecuali nek lemu nutur, lemu ngomong iku nek nggone wong sing kira-kira wong sing mbok omongi itu akan menyampaikan omonganmu, yaitu rupane nutur elek ahlul bid'ah dengan orang yang bersangkutan. Mergo apa nek disampaikan kan ono harapan dia iki gelem mari. Jadi mungkin ke ahli bid'ah itu ketika dirasani nek fulan iku dadi perilakunya seperti ini tidak bagus. Itu mungkin karena dia tahu dicela oleh orang lain, bisa juga dia mari. Wa ilala namun ora liman yuballighu la faidata ora ono faidah iku maujud lidikrihim maring nutur ahlul ahwa wal bid'ah indaman ing dalam sandinge wong lam yuballighum kang ora numekaaken sapa man ing ahlul ahwa wal bid'ah. Artinya nek ora ana nggone sandinge wong sing akan menyampaikan hal itu kepada ahlul bid'ah, maka lemu nutur iki ndak ana gawene. Walaupun toh nutur elek ahlul bid'ah itu jadi itu ndak apa-apa, jadi kan ngerasani fasik itu ndak apa-apa. Tapi ndak ana gawene nek apa sing mbok tutur itu tidak sampaikan kepada orang yang bersangkutan. Nek disampaikan kan ono harapan mbok menawa dia itu gelem mari berkoruh nek perbuatane sing oleh iku dirasani wong akeh, diomong wong akeh. Tapi nek ora kira-kira ora disampaikan kan gak ono gawene. Ya walaupun toh ngerasani wong Allah itu ndak apa-apa, ngerasani fasik sesuai dengan kefasikane itu ndak apa-apa, artinya ndak dosa. Tapi ya sebatas kefasikan yang dilakukan oleh seorang fasik. Ojo sing macem-macem. Jadi artinya ono dawuh yang mengatakan bahwa ngerasani wong fasik itu kena ora dosa. Tapi dengan catatan ya sebatas kefasikan. Jadi orang terus belarah tekan dindi. Jadi ini misalnya wong ku fasik misalnya
dia itu ahli minum khamr. Kita ngerasani fulan gawe di minum khamr, angger duit gawe tuku khamr. Sebatas itu tidak apa-apa. Nah terus sing macem-macem sing perilaku-perilaku sing digawi-gawi artinya tidak sesuai dengan kenyataan, nah itu tetap dosa. Jadi ini yang harus kita paham. Jadi ngerasani fasik itu tidak apa-apa, tidak dosa, asal yang ngerasani itu sebatas kefasikan yang dilakukan oleh orang fasik. Jadi ojo belarah tekan dindi sing ora sesuai dengan kenyataan. Kultu ngendika ingsun qad yaksidu, terkadang nejo al qailu sapa wong kang ngucapaken bidzalika kelan ika suin takbihatil kasifati ing ngolo-ngolo ika sifat fi uyunil hadirina ing dalem pira-pira mripate wong kang padha hadir kabeh watilka utawi ika takbihutil kasifat iku faidatun faidah bila sakin. Jadi artinya ingsun Imam Sya'rani mengatakan bahwa mau kan nutur ahlul bidah dengan apa kealanan mereka iku tidak diperkenankan kecuali nek nggone wong sing bisa menyampaikan hal itu kepada ahlul bidah dengan harapan nek lenutur elek itu disampaikan dheweke gelemari mergo dheweke rumangsa elek dielek-elek wong akeh bisa juga mari nek gak kono gak ono faedahe. Tapi menurut muallif Imam Sya'rani itu dadi artine walaupun toh misalnya lenutur keeleane ahlul bidah itu tidak kepada orang yang bisa menyampaikan hal itu kepada yang bersangkutan, itu tetap ono faedahe. Lha apa faedahe? Dadi wong sing ngucap, wong sing nutur keeleane ahlul bidah itu bisa juga bertujuan bahwa sifat-sifat atau perilaku yang dilakukan ahlul bidah itu perilaku sing Allah, jadi ojo sampai dinut. Dan itu ditutur nek nggone hadapane wong sing hadir. Lha iku jelas ana faedahe. Dadi kan kalau hadir itu tahu bahwa nek perbuatan sing seperti itu perbuatan sing Allah. Mungkin wong sing hadir itu akan berpikir, oh nek perbuatan iku Allah, ojo sampai kita melakukan. Jadi artinya tetap ana faedahe. Walaupun toh ditutur ora ning nggone ngarepe wong sing menyampaikan hal itu kepada yang bersangkutan rupane ahlul bidah. Jadi faedah apa yuk ngelingno orang yang hadir di majelis itu bahwa perbuatannya ahlul bidah itu Allah dan jangan ditiru. Wa kana yaqulu wa kana lan ana sapa Abdullah bin Mubarak yaqul iku ngendika sapa Abdullah bin Mubarak fi hadisi la ghibata ing dalam hadis kang yaiku dawuh la ghibata ora ana jinise ngrasani ku mujud fi fasikin dalam wong kang fasik. Jadi artinya tidak dikatakan ghibah ketika kita ngerasani wong sing fasik. Iku jadi ini mungkin banyak yang mengartikan bahwa ngerasani wong fasik itu ora berarti ghibah, ini tidak apa-apa. Tapi Abdullah bin Mubarak ini punya makna yang lain. Beliau mengatakan di dalam menafsiri la ghibata fi fasikin iku ayla taktabu. Ojo bodong kerasani sira kabeh al fasaqata ing pira-pira wong kang fasik. Wa kufu lan becik nyegah sira kabeh an ghibatihim saking ngrasani fasaqah. Artinya beliau mengartikan hadis la ghibata fi fasikin iku maknane sira ojo ngrasani wong-wong sing fasik. Tinggalkanlah
ngrasani wong-wong sing fasik. Iki cara Abdullah bin Mubarak. Tapi nek kebanyakan ulama mengartikan hadis ini bahwa ngerasani wong sing fasik itu ndak apa-apa. Selama leng ngrasani ku sebatas kefasikane wong sing fasik. Artinya kan wong fasik itu kan penyebabnya macam-macam. Jadi mungkin dia dikatakan fasik karena gawe ini ngubi khamr misalnya. Jadi kita nek sebatas wah fulan iku gawe ini ngubi khamr. Iku ya apa-apa, tapi nek terus tekan sing dindi sing gak sesuai, itu ya tetap gak oleh. Ini kebanyakan ulama di dalam mengartikan yang hadis nek apa Abdullah bin Mubarak itu hadis itu diartikan jadi sirojo pisan-pisan ngerasani wong sing fasik. Jadi fasik kok jombok rasani. Iki cara Abdullah bin Mubarak. Wa kana Hatimun al-Asammu rahimahullahu taala yakuliku ngendika sapa Hatim salah tuhisalin utawi telu pira-pira perkara iku ida kunna nalikane ana apa salas ana iku fi majlisin ing dalem panggonane lungguh fa inna rahmata mongko sedune kawelasane Allah masrufatun iku den engokaken an ahlihi saking ahline majlis. La apa rupane salah sufi salin dikrut dunya nutur dunya wa kasratu dzahkilan aki yang guyu wal waqi'atu lan ngrasani finasi ing dalam manusa. Jadi Hatim al-Asam dakwaken ana telung perkara. Ketika telung perkara itu ada dan terjadi di satu majelis, maka kawelasane Allah akan dialihkan dari majelis itu, dari ahlul majelis. Artinya Allah tidak akan memberikan kawelasannya kepada ahlul majelis yang di majelis itu terjadi salah satu di antara apa salah sufisal. Lah apa rupanya? Satu zikrut dunia. Jadi artinya ketika di majelis itu kita ngomong masalah dunia, maka orang yang ada di majelis itu tidak mendapatkan rahmat Allah selama di majelis itu. Jadi rahmat Allah dialihkan, diingoakan dari itu majelis. Artinya Allah tidak akan memberikan rahmatnya kepada ahlul majlis di mana majelis itu membicarakan ad-dunya. Kaping pindho wa dzikra kasratu dzaki aki guyu. Jadi nek kita itu ana majelis do kumpul jagongan terus do guyu cekakaan. Jadi wis sapa wae sing diomongno terus do guyu cekak. Maka ahlul majlis itu tidak mendapatkan rahmatillahi ta'ala. Ketika waqi'ah finnas, jadi ngerasani majlis yang di sana do digawe ngerasani ngomong kono ngomong kini, maka itu juga ahlul majlis tidak akan mendapatkan rahmatillahi ta'ala. Jadi artinya majlis sing Allah, ketika ana majlis isine mau ngrembug dunya atau digawe guyon cekakaan atau digawe tempat ngerasani. Waqat balagana lan temen tumeka ingsun apa annal kadhiba. Setuhune wong kang goroh. Anal kadhiba setune wong kang goroh
iku ya tatawaru iku apa ngaleh werna kono sapa kadhib kalban khalid dadi asu finari ing dalem neraka. Jadi artinya wong sing nok dunya iku ahli goroh iku besok nek neraka akan beralih rupane dadi kaya asu. Wal hasidu utawa kang hasud ya tatawaru iku ngaleh werna ngaleh rupa sapa hasid finari ing dalem neraka khinjiron khalid dadi celeng. Jadi wong sing kene menghasut orang lain iku besok di Joko neraka dan rupane beralih jadi koyok celeng. Wal mughtabu utawa wong kang ngrasani. Iki mughtabun asli mughtaibun iki termasuk lafdun mujmalun. Jadi koyo muhtarun iku bisa saking muhtayirun bisa muhtayarun. Jadi begitupun mughtabun iku bisa mughtaibun isim fa'il bisa muhtayib. Artinya badal ilal kan podo muhtayibun itu nek diilal kan kulibatil ya walifan litakharukiha wan bitaqima qablaha jadi muhtabun. Muhtayibun juga sama kulibatil ya walifan litakharukiha wan bit. Jadi ini muhtabun. Nah maknanya kita harus melihat apa siyakul kalam. Jadi artinya membaca kalimatul Arabiyah itu di samping kita paham kaidah tapi juga kita bisa memahami apa siyakul kalam. Jadi tidak cukup kaidah tok. Jadi wal muhtabu utawi wong kang kerasani ora wong kang dirasani. Jadi muhtab aslu muhtaibun utawi wong kang kerasani ya tatawaru iku ngaleh werna to ngaleh rupa sapa muhtab binari kirdan khali dadi kethek. Jadi wong sing nok nggone dulu gak ini ngrasani wong pun besok ketika dihukum nok neraka rupane disalini kaya kethek. Wa kadalan iku kaya mengkono al muhtab annamamu utawi wong kang ahli adu-adu. Itu juga akan dialih rupane nanti kaya kethek. Wa kana Abu Abdillah Al-Antaqi lan sapa Abu Abdillah Al-Antaqi rahimahullah taala yaqulu iku ngendika sapa Abu Abdillah inna minal ghibati setuhune iku setengah saking kerasani al muharramati kang den haramaken apa antus bita ya yen to netepaken sira aiba akhika ing cacate dulur ira fi qalbika ing dalem ati ira wa tatruka lan tinggal sira anta takallama ing yen to guneman sira bihi kelawan aib khaufan krana arah wedi min adawatihi saking nyaturuni akhika laka maring sira. Jadi Abdullah Al-Antaqi mengatakan bahwa termasuk ghibah yang diharamkan yaitu ketika sira netepaken cacate utawa keeleane dulurmu fil Islam dalam hati. Tapi sira ndak wani gunemaken, gak wani kelahirkan dalam ucapan mergo kuwatir nek dimusuhi. Jadi artinya misalnya kita iki dalam hatinya jadi selalu mengatakan nek fulan iku jadi perilakunya Allah begini-begini. Tapi ndak wani kelahirkan mergo nek dilahirno kok dibenci dadi musuhi. Mung dipendam dalam hati tok. Iki termasuk kita kena dosane ghibatin muharramatin. Ya ghibah dalam hati. Jadi ghibah dalam hati itu bisa terjadi iku kita ngiling-ngiling keeleane orang lain. Ini ghibah bil qalbi dan itu termasuk salah satu dosa. Jadi ya kita misalnya roh eleke orang liya aja dipikir wis dihilangkan aja dipikir mergo nek dipikir terus gelo terus itu akan terjadi ghibatun muharramatun fil qalbi. Wa kana lana sapa Abu Abdillah yaqulu ngendika Abu Abdillah man tajarra'a man utawi sapane wong tajarra'a iku kendel sapa man ala tasrihi ing atase mertelaken bi ahadi
bihi bati ahadin kelawan kerasane wong suci jarrahu mongko narik ing man apa dalika ika tasrih ila ayyasira tumeka maring yen to dadi sapa man yakulu iku ngucap sapa man binasi ing dalem manusa azura ing pengucap kang goro wal buhtana lan tegese pengucap kang goro. Artine wongku nek kendel wani mengucapkan secara jelas ngerasani seseorang. Jadi gampangannya kita iki kendel ngerasani wong secara sorry. Itu akan menjadikan orang itu jadi suka mengucapkan orang lain dengan ucapan-ucapan sing goro. Jadi artinya nek kita iki terbiasa kendel ngerasani wong, itu kita juga akan terbawa sok ngucapaken ucapan sing goro kepada orang lain. Artinya sing gak ono dadi misalnya kan kita iki paling ngrasani fulan iku dadi gawene minum misalnya. Kalau kita berani mengucapkan itu di hadapan orang lain, itu akan membawa kita untuk berani gawe-gawe goro terhadap orang lain. Artinya nutur oloni orang lain yang olo itu sebetulnya tidak dilakukan oleh mereka. Iki zur. Artinya kan nek kita iki nutur alane seseorang sesuai dengan kenyataan. Kita ngarani oh nek fulan iku peminum dan dia peminum temenan. Itu namanya ghibah. Nek misalnya kita terus gawe-gawe oh fulan iku coba peminum dia iku sok jadi apa? Jadi sok madon misalnya. Toh mereka itu tidak seperti itu. Iki namanya zur. Jadi nek ngerasani elek, yang elek itu tidak ada pada orang yang dirasani namanya zurun wa buhtanu. Nek sesuai dengan kenyataan namanya ghibah. Nah nek kita jadi kendel ngerasani orang lain itu juga akhirnya akan kendel untuk gawe-gawe goro terhadap orang lain. Tadi ngelek-ngelek dengan keelean yang sebetulnya tidak ada dan tidak dilakukan oleh orang yang dielek. Itu namanya zurun wa buhtanu. Dosanya podoe malah lebih berat dosanya wong gawe-gawe goro terhadap orang lain. Fa'arid mongko becik fa'arid mongko becik mriksaaken ira ya akhi ala nafsika ing atase awak ira hadil umura ing iki pira-pira perkara. Dadi artine deloken awakmu apakah awakmu melakukan hal-hal yang jelek yang tersebut di atas. Wandur lan becik angen-angen sira hal salimta ana ta selamat sira minal wuku'i saking tumiba fiha ing dalam hadhil umur. Nek sira selamat fatas kura mongko dadi sababe syukur sira Allah Ta'ala. Ambaka ta utawa tumiba sira fiha ing dalam hadhil umur fatas tagfirahu mongko dadi sababe nyuwun ngapura sira ing Allah. Jadi artinya setelah kita memahami beberapa hal yang jelek rupane ngrasani wong dan sebagainya, maka perlu jadi awak kita iki jadi deloken. Jadi awakmu iki diteliti apakah selamat dari perbuatan yang jelek, ghibah dan sebagainya. Nek selamat kita syukur. Lah nek gak selamat artinya kita sering terlibat ghibatin, ya istighfari sing akeh. Wa aksir lan becik ngakeh-ngakehaken sira ya akhi dulur ingsun minal a'mal sang pira-pira amal as-sholihati kang bagus. Maksudnya apa litu dia supaya ento nguwehaken sira mina saking amal ashabal hukuki ing pira-pira kang duweni pira-pira hak yaumal kiamati bisa dalam dina kiamat. Jadi artinya krana meninggalkan ghibah itu sesuatu hal yang tidak mudah. Artinya setiap kita kumpul karo koncone itu mesti
mbok sithik mbok akeh kita terlibat riba. Kan nek wis kumpul kan terus kadang rasani wah fulan iku ngene. Ini kan riba. Nah, karena riba itu sebuah dosa yang sulit untuk dihindari, maka salah satu jalan yaitu kita supaya berusaha untuk memperbanyak ngamal sing bagus, sing sregep ngibadahi, sregep sholat sunnah, qobliyah, ba'diyah dan sebagainya. Jadi maksudnya apa? Dengan memperbanyak amal solih itu harapannya nanti amal solih yang sudah kita tekuni nek dunia itu bisa kita berikan kepada orang-orang yang punya hak untuk nagih kita. Artinya kan ketika kita itu ngerasani wong, itu kan nanti kita akan ditagih. Lalu sing gawe bayar apa? Ya amal kebagusan kita dijupuk, diberikan kepada wong sing dirasani. Jadi artinya dengan memperbanyak amal soleh kita punya persiapan bayar utang. Mergo kan ngerasani wong terkadang kita ndak sadar. Rumangsane gak ngerasani. Kadang dino aku gak ngerasani kok aku yo ngandakno apa anane. Iku kadang wong Jawa ndak paham. Nah sing ra tau ngaji ngono sih ya maklum. Kadang wis tau ngaji ku yo jawabe aku gak ngerasani kok aku ngandakno apa anane. Nek ngandakno apa anane keeleane orang lain itu namanya ghibah. Dan kita nutur elek orang lain yang sebetulnya tidak ada pada orang itu namanya zurun wa buhtan. Lah, ketidaksadaran kita terhadap ghibah yang sering dilakukan, ini kan kita besok akan ditagih kepada orang dining wong sing dirasani. Lah mula kita harus memperbanyak jadi celingan simpanan amal solih. Jadi maksudnya supaya besok nih akhirat itu ketika kita ditagih kita punya simpanan untuk membayar. Jadi sampai ngamal soleh entek nggo bayar kita akan diuncalno malaikat ning neraka. Iki maksudnya jalan keluar. Jadi karena riba itu sulit dihindari, jadi kita harus punya cadangan amal soleh untuk membayar nanti di akhirat. Wa takitelan beti ini katakan sira fi nafsika ing dalam awaira nikatakan al-fisqa ing fasik fadlan kelawan nglui anik tikodin saking nikatakan fi dalam nafsika asraka ing bagus min kasratima saking aki suwi-suwi tasma ukang krungu sira minal mahjubina saking pira-pira kang den aling-alingi kabeh anillah fi hakika ing dalam khaira bi annaka kelan setune sira iku minas solihina setengah saking wong kang padha bagus-bagus kabeh. Jadi artinya ikan sarane dari Imam Asy'ari setelah beliau menyampaikan bahwa riba itu sulit untuk dihindari. Maka jalan keluarnya satu di antara kita memperbanyak amal solih, jadi cadangan untuk bayar tagihane wong sing dirasani. Kedua, untuk kita hati-hati supaya kita nekatno. Nek awak iku fasik. Jadi artinya supaya kita punya tekad nek awak iku elek dan perlu diperbaiki. Luweh-luweh jadi kita itu aja nekatno nek awak iku bagus. Jadi supaya nekatno nek awak iku fasik. Jadi maksudnya supaya kita itu ada kemauan untuk memperbaiki diri. Jadi luwih-luwih ojo sampai nekatno nek kita itu wong sing bagus. Karena mendengar banyak ucapan-ucapannya wong sing mahjub. An ma'rifatillah fi hakika. Jadi artinya kan wong lumrah kan sing akeh kan mahjub. Misalnya banyak pujian, nek fulan iku lho, wong sing api, wong sing alim, wong sing ahli mulang. Dengan pujian-pujian seperti itu, misalnya kita terus merasa, wah nek aku iki wong sing api, buktine wong sing akeh wong sing ngelem. Jadi dengan banyaknya pujian dari masyarakat itu jangan sampai kita punya etikat, oh nek awakku sapi temenanan.
Itu aja sampai berkonek kita seperti itu, akhirnya kan kita itu terus lemah untuk meningkatkan taati dan meningkatkan kebaikan. Jadi hati ini untuk memaju, bin nafsu itu tetap sregep. Jadi tekadnya nih awak itu saya elek, awak itu tidak bagus, walaupun banyak dipuji oleh orang lain. Jadi maksudnya dengan etikat itu kita akan terus semangat untuk memperbaiki diri, untuk memperbanyak amalus soleh. Semakala wakat kalu ajalus lagi.